Tembang tresno meneng to. Tembang Sik nembang teme aja kerep-kerep. Wong sik to, yo wong iki lho muni tem. Kowe muni temu kerep tane langsung apa iki? Apa iki? Lambemu Saiki cilik. nyatani among semu. Ya ngono kuwi. Kurang ajar. Cek gak sisian. Aku lagi rong tahun iki lagi dicipok banci lagi iki aku. Gak apa-apa mat padha lanange. Basa ngambuk kowe, tak ambuk gak apa-apa. Basa ngambuk kowe, iki lho ndledek lho. Ah, wis bleset iki. Lah kok gelungane ndledek. Oh alah. Anu tolong Pak Wiyanto. Awakmu diambung? Wis dicium. Wis. Aku ya wis. Dalane ganti kan sih. Mboten. Alhamdulillah. Elok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Seneng. Sing penting seneng. Kita hidup harus bahagia. Nggih. Pokoke saderengipun matur kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf. Mbok bilih anggen kula ndereke jenengan beberapa tahun iki enten kwentak-kwentuk nyun geng samudra pangasami Pak Minto. Ya ngono. Jejere bocah nom iki kudu dhisik-dhisik sadurunge wong tuwa. Wong ki luwih becik nyun pangapura tinimbang ngewehi pangapura. Lah kuwi sing apik ngono kuwi. Aja meneh Gusti sing akarya jagat gelem ngapura, lek ngantek titah ra gelem ngapura marang keluputaning liyan ndak ora becik. Nggih niku lho Pak. Tur meneh aku lek ngrasepi tembang iki mau saya sangat berpikir positif. Nggih. Tembang iki lek aku irarane apa Mas iki Mas? Godeli tresno Pak. Dudu lek aku nduk kuwi Mas. Napa Pak? Ungkapan hati. Kok saged ten? Niki pas lek ungkapan hati pas niki. Lho, mula kula niku nek gawe lagu lak mesti kula paske kalih rasa to Pak. Nggih, ora dipaske karo rasa, dipaske karo kelakuan. Jenengan ki malah bumboni ora kepenak kok. Dak ning iki sangat-sangat mengena sekali. Mudah-mudahan apa yang kita jalani selama kita berproses mungkin banyak kesalahan. Mudah-mudahan dengan tembang ini kita kembali fitrah sing tegese kembali suci, saling mencintai dan tidak menyakiti lah niki. Mula wondene kados penyanipun Bapak Wiyanto kalian Ibu Sarimbit, Ibu Siti anggenipun dalu menika ngawontenaken tasyakuran syukuri nikmat saking Gusti ingkang sampun dipun paringaken dalu menika Pak Wiyanto ngentekke ragat ning ngalap berkah ben slamet wonten ing donya akhirat. Angger gelem mensyukuri nikmat mengko adoh saka sambat. Alhamdulillah. Pak To menika lembe sepindah menika nderekaken jenengan sowan wonten ing daleme Pak To. Wah, sampean kaya wis kenal akrab lho ya? Ya ora kenal lagi kenal lagi mau. Loh, cuman ya tak delok mau ternyata Pak To menika juragan sound system Pak. Lah kuwi layakno begini iki tambahi jenengan iki sone kan sound jero lho Pak. Iya, kontrol bawaan. Sound jero iki sound jaba iki tambahi kagungane Pak To. Hebat lagi roh ki aku. Ya gemlegar ngono ya. Gemlegar. Nggih. Biasane kula Gangsar audio. Ya. Biasane jero iki kita singup to Pak jenengan niku. Lek dereke jenengan kan biasanya kita singup lho. Nggih. Bengi iki kita rame tambahi Gangsar audio kita rame tenan. Kok sampean bisa mengatakan seperti itu? Tambahi sound control karo Pak To iki jan. Oh dudu iki dudu sound control ngawur wae. Iki termasuk pesenane Pak Wiyanto. Pak To. Ha iki nyapa kok nggawa sinden ngene iki nyapa? Kuwi sing darane sinden ben jagane ora udan ya kuwi. Lah sebabe sinden Pak Gebluk ya. Pak Gebluk mbiyamu iki elek-elek ya umate Gusti kok iso. Ayu kok elek piye? Lho, sinden sakmene mbane nek trimo karo iki ya pedhot to Mas. Pedhot kuwi mangan bakso entek 3 mangkok mau ora delok. Ora kok perkara panganane. Mangan. Ning lak kualitase kuwi lho. Lah nek iki ketok sinden sing menanamkan gaya hidup yang tinggi. Iya. Gelungan ora apik ora gelem. Oh iki kan gaya. Sunduk mentul yen ora kuningan ora gelem. Iki sunduk mentul nggih kunci Inggris iki. Kok kunci Inggris mbahmu iki kok iso. Nun sewu Mas Minto. Aku Mas Joglutuk nun. Jane aku rada nelongso Pak bengi iki Pak. Ngopo Mas? Aku bengi iki lek ndelok kahanan ngene mantune Pak To iki rada nelongso kelingan biyen rabiku Pak. Pak
To ki leh deloken to. Leh maringi nikmat kok ndi. Lho mau nggone ngarep iki. Lah pindhane ndi to piyaine iki? Oh lah itu beliaunya di sana ke. Ya Bapak Wiyanto. Nah, wolak-walik karo aku, Pak. Kepiye? Pak To ki ngrabekne anake dhewe sepeda motor. Loh, Biyen rabi kuwi malah nggadekne sepeda motor aku biyen. Mergo kleru lah nek pake lak turah. Lah nek sampean ki kurang kok iso lutur meneh nuwun sewu lho Mas. Heeh. Umpama kowe kok meri karo manten, ya ta? Terus kok kae dikado sepeda motor. Umpama tenano Pak Wiyanto piyaine wong lomo lho. Iya. Sak sok brak-bruk. Lah nek sampean mulih engko diwenehi sepeda motor gelem? Gelem lho. Terus diwenehi kathok ya gelem? Gelem. Saiki ngene Mas. Nah, lek umpama Mas Luduk ki mergo meri. Nggih. Zaman semono nggadekke sepeda motor iki ditukokke motor sampean umpama. Nah, umpama lho ya. Ngono. Kuwi saiki dirabekne, digolekne ora sepeda motor, dirabekne ning dihadiahi mobil, ning kowe pegaten bojomu kowe gelem. Gelem ora? Gelem. Loh. Kok kowe ngorbanke bojo mung mempertahankan mobil tok. Iya lho, mobil tak go kalih go golek bojone. Wah, berarti iki licik, Pak. Tuturana kuwi sing arep golek bojo neh iki tuturana kuwi. Kowe aja Tuturi aku wong kowe wis. ora kok perkara kuwi cangkeme. Kok ngomong penak-penak. Aku arep ngetut jejak langkahmu lho. Jejak langkah matamu kuwi. Wong barang salah mbok tut kok iso. Tapi gak penak. Mula tak terus nih. Wong penak ora diterusne apa. Ngono nun sewu Mas Gas. Jadi teruske. Kene lho Bos, sing Pak Wiyanto. iki laku. Nah, Dadi muga-muga mek iso ndongakne temanten kekarone iki dadi temanten sakinah mawaddah Warohmah. Lan Pak To ya dadi temanten sing sakinah mawaddah warohmah, bisa awet bisa dadi patulan dalu utawa contone anak lan mantune. Betul. Mula kula cepake lagu niku wau kanggo ular-ular. Nah, Dadi Nggih, temanten wedok aja sok buka aib rumah tangga, kudu bisa nutupi rumah tangga. Nah, Lan aja njaluk maneka warna sebagai presiden rumah tangga ki tanggung jawabnya ya gede. Lho ngono lho Mas. Sik. Bahasamu ki ya bener ning kurang pas. Kurang pas iki, Pak. Aja sok nutupi aib rumah tangga, aja Kudu. sok buka aib rumah tangga. Kuwi bener ning ya salah. Ya sekali waktu aib bojo ki ya dibuka, ning ya wong loro le buka. Lho, lah nek kuwi lak perkara biologis to, Pak. Lho, lah kuwi nyambut gawe kaya ngene iki lak mergo biologis. Iya, nek aja mbok omongke kuwi wis dadi manusiawi. Wis ning dindi Rasa sama ngomongi Den, wis ora enek ki wis buka aib dhewe-dhewe. mantene wis buka aib. Jenengan kok bingungke lho kok iso. Piyayi sak menten kathahipun niki napa to Mas? Masyaallah ya ampun. Tan Pak, peh Den. Niki. Iki Den, iki mau udan lho Pak. Lapangan iki blentok-tok. Sampeyan teko sore ya? Lho aku ya bengi. Masne teko sore. Bengi. Lho, lah nek bengi kudune ya melu ego praktikel. Ya wis lah kula teko ning mburi jan hebat Pak. Pokoke Pak To niku jan iki sik gudangnya ombel sakmene Pak. Nggih, nggih. Daleme Pak To ki kaya-kaya nun sewu lho, gentong. Lek wong Jawa ki arane gentong. Kuwi prinsip cara kehidupane orang Cina iki kaya ngono. Gentong. Dadi lek gawe omah utawa gawe dalem ngarep ketok ciut jero sing ombo. Mburi ki ombel sakmene Pak. Iki kok ngarep cilik paling ndak sak meter. Heeh. Aku yo ngono. Dadi lek padha Nggih, nggih. ibumu yo ngono. Padha. Ibarate omah ngarep ciut jero ombo. Oh. Ki gentong nggih celengan. Ora gentong pancen sing ngarep wis mbok dol kok kayak Mas Minto ki ora remen kan adol-adol. ora Sing lek tapi gadekne seneng Dek. Boten, wong ki sing dicontoh Pak Wiyanto kok. Nggih, nggih, Pak. Karena manajemen rumah tangga ki kepiye ben iso amprih apike. Wis pokoke rukun lah. Nah, kuwi Percaya siji lan sijine lan paribasane iki tresno siji lan sijine. Mergo rumah tangga itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Nah, iki lho. Betul. Kaya Lho, Pak. masyarakat bengi ki sing delok, sing Iya. mirsani. Senajan to panggonane dhewe-dhewe ning satu Nah, satu hati. satu hati Pak. Apa meneh sone Pak To. Iki wis paribasan. Ini salah satu bentuk barometer percontohan. Sone Pak To iki sadurunge corona mbiyen ki wis duwe, Pak. Heeh. Mulane jenenge iki ora niru-niru wong-wong. Saiki jenenge apa? Gangsar audio. Gangsar Mergo ben audio. awet Ben awet. Kuwi padha karo wong laire gangsar ki muga-muga lancar ora ana rubeda apa-apa. Bener. Mulane jenenge gangsar audio. Apik. Kuwi ridho ning Gusti mesti apik. Apik, mulane sone Pak To ki insyaallah laris Pak gangsar nyambut gawe. Nah, berarti sampean duwe putra nganti pira Mas? 3 Mas putrane jenengan. Sinten? Jenengan. Loro. Loro. Sing sampean wenehi tenger merupakan salah satu marga ki yo niru Pak Wiyanto. Anak sampean sapa jenenge? Sing barep lho. Heeh. Sam
Hah? Faiz Cemerlang sapa? Faiz Cemerlang Setonirojim. Setonirojim ki demit kok iso. Muga-muga adoh saka demit. Wah, ya apik. Penting berbau Arab. Sing angka loro tetep ana margane Cemerlang. Angka loro ki slamet. Slamet ndasmu wedok slamet. Sing angka loro ki laire pas poso, Pak. Kuwi tak jenenge Zia bagi takjil. Zia bagi takjil. Layakno ndase kaya lumpur. Lumpur matam. Kayak kue lumpur kalau ginjur-ginjur. Mulane wis pas Pak Minto. Ngene iki lho contohnya Pak To iki gangsar audio. Saiki lek wis ngomong daerah kula, Pak. Ya Blitar. Kediri iki wis sone iki wis berbau rambut, Pak. Kok iso ngono, Mas? Kok berbau rambut lho? Loh, contone piye? Brewok audio. Kene nggone. Iya. Kondang kuwi. Kondang to. Ngancar enek Brengos audio. Wah, dhuwure brewok berarti Brengos audio. Iya. Ponorogo enek. Lho iya. Idep audio. Dhuwure meneh. Ya, kuwi rambut, Pak. Aku ki wis gawe saiki buyar, Pak. Loh, kuwi jenenge Gamblis audio. Apa kuwi? Sik iki gak penak iki. Buyar rek wis gerutuk kok. Apa ta kuwi? Lah kuwi apa genap anu jero kuping? Lah, aku tak WA tak foto. Jero kuping ya? Ya, jero kuping tapi rada mundur sithik. Apa enek kok audio Gamblis ki apa enek kok iso? Ora wong anggere jebles kok iso. Mulane wis pas gangsal audio ki muga-muga laris Pak. Gangsal sembarang. Ngoten lho. Sembarange sarwa gangsal. Sing nanggap Pak To, dalange ya Pak To. Mula to karo to jumlahe pinten? Ana caraka data. 7 karo to. 7 Jumlahe 7 karo 7 14. 14 yang digoleki aksara Jawa 14 lho ya. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Berarti Pak To sing duwe gawe karo Pak To sing dadi dalang, insyaallah bakal dicedhakke rezekine didohke bilahine. Alhamdulillah. Amin. Iki wong Jawa ki ngono kuwi, Mas. Otak-atok. Kuwi wong Jawa kudu njawani, wong Jawa kudu ngerti tatapan Jawa, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Garwane Pak Wiyanto asmane Bu Siti. Siti ki lek duwe Jawa ki Siti ki lemah, Pak. Lemah ki insyaallah kalem-kalem bisa dadi omah. Loh, mulane Bu Siti dadi ibu rumah tangga, kalem-kalem mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Nyatane duwe omah sing bawira kaya ngene sing bisa murakapi keluargane siji lan sijine. Masalah bocah sing duwe son audio Gamblis iso kaya ngene ngono kuwi. Terus sak banjure Siti dadi soto ki dadi to. So kuwi dana caraka data so ki 8 karo 7 8 karo 7 jumlahe 15 gambare 15 yo gambare tikus. Kowe iki kok mesti iki nek bapak aparatur negara nek bapak kepolisian aku ngomong togel iso kena 303 KUHP kowe ngawur wae. Loh, oh iya 3 KUHP 303 itu perjudian, tidak boleh, pekat penyakit masyarakat. Lelek ngelokne aku ngene iki tak keneki pasal. Pasal apa? 521. Apa enek? Pakan pitik. Nutuli cengelmu iki kok iso mangsane. Si dadi so, ti dadi to. So kuwi 8, to kuwi 7 jumlahe 15. 15 angkane 1 karo 5 dijumlah 6 krek dimistik. Dimistik dadi pira? 9 diindek dadi 4. Wah, ketoke bandar tenan kowe. Ora piye. Ketoke bandar wong apal kok. Iki digoleki otak-otak gathuk wong Jawa ya ngono kuwi. Temene papat ki jodoh rezeki pati jodoh. Alhamdulillah Mas. Dadi Bu Siti insyaallah saya kapti sehidup semati ngancani Pak To. Insyaallah Bu Siti dadi jodone besok nganti sowan marang Gusti, jodoh nganti tumkaning pati Bu Siti karo Pak To. Alhamdulillah. Saiki mantene jenenge Jessica ye ki dadi yo. Yes ki kita wis yes saiki lho. Jessica ki ana 3, ye ki dadi yo. Si ki dadi so, ka ki dadi ko. Ayo jajal. Ana caraka data sawala padha jaya ki 13. Ya to so kuwi 8. 13 karo 8 jumlahe pinten? 12 karo 8 selikur. Selikur ditambah. Gambare selikur ki gambare wanita nakal. Oh, wanita nakal itu tukang nukari kancane ngono kae ta? Pekerja malam ya. Wow, biduan pekerja malam kok sinden penyanyi.
Sing jalaki wong-wong itu lanang ya. Oh, berarti kuwi bocah sing lembeng. Begenggek. Oh, berarti ya tukang gowo iki. Ngono. Nah, temantene coba Temantane aja Oh, sik kadadi kok. Kuwi mau jumlahe selikur karo Hono Caraka 5. Berarti 26. 26 angkane 2 karo 6 jumlahe 8. Gambare jodoh rezeki pitik. pitik cengelmu iki 26 itu pitik 28 kok. bledek 26 bledek Ayo pitik kesambar bledek ngono. Ngono. Lah iki pinter kok iso. Jumlahe kok 8. Ana Caraka jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Insyaallah Mbak Yesika rabi karo garwane, insyaallah pinanang rezeki. Wis terbukti rabi karo kabungane putrane Pak To, nyatane wis oleh rezeki ya kuwi sepeda motor. nembung kamulyane. Saiki nek siji Kas. Sinten? Jo Klitik karo Anjarwati. Klitik kok karo To. Ana Caraka 5 karo ana Caraka Data. 7 Karo 7. 5 karo 7 jumlahe 12 angkane 1 kalih 2 yen dijumlah 3 jodoh rezeki pati. Lah Iki bebayani. coba terus nih Ya wis, aja terus sing gara mutu minta culika. Sik penjenengan ngendikan pripun Mas? Jenengan ngendikan pripun? Klitik. Lah ya Jo Klitik kalih Sik to Pak. Lah iya Yanto temu rezeki. Pak Minto temu rezeki. Bu Siti temu jodoh. Terus Mbak Yesika temu rezeki. Lah terus saiki klitik. Lah ya iki kupingmu kopokne jane iki ya. Kritik kok karo To, kok ki 5, To ki 7. Jumlahe 12 angkane 1 karo 2 yen dijumlah 3. Rungokno kupingmu. Jodoh rezeki pati. nah lho Ger. Pun Kakang meling ger. jumlahe 3 gambare wong mati lek 12 mau jarane selentik jaran. Sik, aku gak terima Pak. Nek sampean ngomong klitik berarti lah mesti enek klutuk to. Ayo. Enak Lah berarti lah padha. Heeh. Klutuk lah ya kok karo To. Berarti 5 karo 7 jumlah 12 angkane 1 karo 2. didadeni 1 angkane 3. Yen digoleki pati jodoh rezeki. Dadi insyaallah iki aku lho rezeki sing lumintu. Dereke Pak Minto karo Mbah Toh. Mosok padha grupe ra padha. Loh, iki gatok-gatok. Yo tato-gato lah aku jajal tibane 3. Jodoh rezeki pati. Terus kamu? Aku pati jodoh rezeki. Iki lho. Oh, lah patine didhisikke kok. Ora masalah, wis sah ya. Iya no. Berarti nek Iki aku wis wah, wis pas ya. Nek aku jodoh rezeki pati, sampean pati jodoh rezeki. Wis, seksi panjenengan Mas. Nggih, Berarti nek kula jodoh rezeki Rezeki pati. Berarti aku wis temu jodoh tur nampa rezeki karek ngenteni pati manut Gusti sing kang dumadi. mongko patine sih suwe. Patine sesuwe keri. Lah nek iki berarti pati rezeki jodoh. Urung ngrasake rabi, urung ngrasake rezeki wis pati sik. Anu tibae kleru aku mau. Kakak Mas. Tibae aku yo jodoh rezeki pati lho. Kok terus wedi karepe dhewe. Anu kleru oleh ngitung kleru iki mau dibayar. Ngono, arepe kepiye-kepiye sing penting tetep menghormati. Iya lho, tetep dihormatin. Pak Wiyanto sesuai karo asmane, kuwi tegese Wiwit biyen ki nyambut gawe rekoso dadi wong ki aja didelok suksese tapi didelok prosese, Pak. Nah kuwi step by step. Step by step. Nyatane Pak Wiyanto ya ora tau step. Maksudnya tingkatane belahan. Biyen ki wesi ki non sewu. Ki kulane biyen mung kiloan, Pak. Paribasane 2 kilo dilas. Saiki mu alhamdulillah cabange 2 ning Surabaya. Alhamdulillah, niki. Ya mergo le gedhe syukure kuwi. Lho, ki lho, Mula Pak. sing penting dadi wong iki ora usah maido liyan. Aja sok maido liyan umpama kena coba urung karuan awakmu mengkone ora kena coba. Leres iku. Leres. Dadi sing penting mat sinamatan seling-elingke. Dene sing wis kena coba, muga-muga luar saka coba mung kari nemu kabegjan lan kamulyane. Heeh. Sing darane sawang sinawang. Lah. Iki lho, Pak Minto. Yane apa, Mas? Iyan ki saka tembung Iyan Pak Wiyanto. Iyan ki saka tembung ndak tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingane wong liyan. Tegese ora dhewe ning karo leliyane. Aja nyawang liyan ning nyawang awake dhewe. Nah, nyatane bengi iki nanggap wayang mau uyon-uyon iki nyene wong akeh, Pak. Iki sing jarane sedekah, ora sedekah bondo ning sedekah rasa. Betul. Ngono. Terakhir To.
toki saka tembung tobat. Saya yakin beliaunya pernah melakukan hal yang mungkin beliaunya merasakan bahwasanya itu merugikan semua orang, tapi alhamdulillah wis tobat, insya Allah akan menutup lembaran yang lama dan membuka lembaran yang baru. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan, dan besok adalah jawaban. Nah niki lho sing diarani temuan nggih ngeten niki. Iki diarani wong mletik mripate iki ya ngene iki. Berarti iki nggon wulane wulan suci. Wulane wulan fitra. Nggih, Bos. Aku ki ndek ngiriya Pak Minto. Iki. Jajan ki ning mah bek, Pak. Aku yang gumun kok Mas Minto. Wong awake dhewe sak jenenge dadi seniman ki ning meja biasa, poso prei lho. Prei. Lah kok iki bodho ki ning omah juajan ki iso sak perangan apa wae ana iki? Mergo Mas Kluthuk ki ngerteni sedhela maneh arep dina sing diarani hari raya. Dina sing gedhe ngurmati umat Islam le merayakan hari raya Idul Fitri, ketang mbuh carane mula saking jajan ditokke kabeh. Kuwi lho, jajal berarti awakmu ya hebat. Cara manajemen perekonomianmu apik. Jajanku bek ning Pak. Aku pas prinsipe Pak. Carane poso 2 minggu kae ya. Nggih. Aku langsung anak bojoku tak jak metu golek takjil. Kuwi bendino Pak. Oh. Akhirnya jajan ora tak apa-apane tak klumpukne tak nggo nyepaki Riyaya kuwi. Jadi sing mbok suguhke iki mergo lekmu bendino antri takjil kuwi. Rah yo kere kok kowe yo. Wong kere kan mbok pamerke iki lho. Sebagian sadol. Nembang ya Mas iki. Nggih, kersanipun kecakup sedayanipun. Niki Pak kali. Niki kula. Dicoba dhisik coba. Ben jemeneng coba. Ngono ditekoni, Jan. Oh, iya. Coba. Untung mbok beling banget. Masya Allah, lah kok sikile kaya telon druwo iki. Nggih, wilujeng dalu. Assalamualaikum. Masya Allah, lah kaya nonomane Mbak Sri ngene to iki. Mbak Sri sapa to, Mas? Sok-sok ben iki lek awake gedhe iki lho. Nyonto sinden-sinden. Gelungane gedhe-gedhe iki jane iki gelungan apa bakpo iki sak iki. Emang gelungane isih di PP, Mas. Tak kandhani wong ki nek ngene iki sing diarani wong iso memanage perekonomian. Iki wis zamane kena efisiensi kegiatan anggaran daerah. Efisiensi. Apa kuwi? Efisiensi. Lah iya, kok iso efisiensi? Lah kuwi apa to? Efisiensi. Nah, efisiensi anggaran, mula bocah iki ra gelem reno-reno. Mula dimenit kaya ngene iki, masyaallah. Yo, aku masih seneng awakmu lho, Nduk. Iya, Mas. Iya, gelungamu pesek irungmu yo melu pesek. Heeh. Nah, iya kuwi, mulai lak yo menet to ngene iki. Gedimu kaya bojoku to, Nduk. Lah nek dikawang lak apik, ngono. Ade lek ning tengah ngene to. Iya. Kowe aku ning pinggir kene tengah malah kaya bakul kulkas saiki. Ngawur yo ora to. Asmamu sapa, Nduk Cahayu? Napa? Asmane sapa? Asmane jeneng lanang ta jeneng wedok? Lho ya apa sih kon niku? Jeneng lanang ta wedok? Lho lanang ta wedok niku. Iki kudu enek segi penggenaan lho. Lho nek wedok lanang. Lanang Mas aku, Mas. Lho kok lanang ta? Lanang. Lah kok gak meringkil blas iku. Loh, ya gak meringkil rek wong diselempitne ngene. Heeh, tak selempitno ya. Lho, biasane lanang lak ketok meringkil, Bos. Iki lanang. Lho ya apa kok gak ketok kok Astagfirullahaladzim. Lanang, Pak. Iki mau nun sewu nggih, Pak. Pipis ning mburi. Heeh. Dek ning ngarep aku ning mburi. Lah kok sikilku kok teles-teles apa ngono? Lah nyapa, Mas? Kuyuan. Lah kok iso? Lah madhep mburi nekuk ngene. Ayo beda kok iso. Lho, lanang temen ta? Lanang, Mas. Jenengmu sapa, Nduk? Jenengmu? Puk Ananta, Mas. Puk Ananta. Wedok kuwi. Heeh. Nek lanang. Rohmat. Nek wedok Puk Ananta, nek lanang Rohmat. Kuwi nek wayah subuh Jumadi. Wong kok lehmu. Wong dadak. Mbok yo wis biasa. Kok ora ajar lho. Kok dadak lanang karo wedok, mbok satu nama wae. Wah, oh iya kurang ajar. Langsamu. Kalau. Wong iya. Olahraga. Lah, ngono lah ya apik to. Bangsane ora ya. Ya ora sia-sia kaya ngono kuwi. Ora lah iki kaya adikku dhewe ora masalah. Didokke sing pas rada ning dhuwur. Lah dibenake tuh. Mbok cepet malah kaya omah undur-undur lho. Bangsane. Gelungane jek di PP iku, Mang Mas. Apa-apa, Nduk. Udan to beres e. Ojo nyawang penampilan Aduh.
kemayumu koyo diapakne modelmu. Aja banter-banter, Mas. Paten tancuk ning ben bosok kabeh. Dadi sundel bolong iki. Beh, rodok mudun ngene lho, Tuk. Malah mbok kon kek kene malah kaya nyugit letong. Wah, bijak. Ben ngono. Wis. Buri kene nyapa kon. Kowe iki blesak. Cak, pakai, Cuk. Aku yo ora tau dandani Oh, wong. ora tau ndek bojo marai. Aku ora tau jenenge piye wong bojoku dandan dhewe ora tau tak dandani. Menenge. Wong kowe karo omong. Wong ya. Nggih. Sama yo. Apa, Cak? Teko jam pira mau? Iku mang sore, Mas. Ya, Mas. Ayo. Tambah kliru to, kliru. Kowe nek ngono malah kaya bakul. Heeh. Piye apa, Bos? Mosok cengele gedine sakmul. Malah kaya bakul Tapi Nunjul, iki termasuk uang sing multi talent, Pak. Iya. Nembangnya ya apik. Coba kon nembang. Coba, Nduk. Kon nyuwara garingan tanpa iringan coba sik. Tembangnya apa tak? Jok ngisi-ngisine lah. Aku napa? Sembarang. Kon lagu saiki iso tak? Kon Aku iki Kaisar. tukang tambal ban. Iso Iso tak? iso tak kon. Gawe mik rek kolcuk arek iki. Iso tak. Hari ini. Dangdut. Bikin dangdut ngawur ae iki yo. B minor. Iki Hari ini coba. Hari ini saya umumkan hebat. Suara dangdut apa? pada bulan, pada bintang. Sik. Iki tembange apa iki? Pacar dunia akhirat, Pak. Hah? Pacar dunia akhirat. Dadi dhek iki ra bener ning akhirat, so. Kok pacar dunia akhirat yo iki gawe tembang sing yo gak apa-apa, apik Nduk. Jawa sing Jawa apa, Nduk? Jawa. Meneng. Jawa. Iki rada slow, Dik. Sik, Mas. Kira-kira nek nembang ora patek apa iki mikir kowe nek sing ngupeni apa ora nek sing mene dhuwit ora njang disangoni sik kowe. Alhamdulillah pelaris. Sing Pelaris. Aja ketok moto duiten. Atasi, Bos. Matur suwun nggih Bapak Dalang. Ya. Mugi-mugi rezekine ke atas. Sik, sama lanang apa wedok? Lanang, Pak. Delok. Nggih. Delok Ampun, nggih. Bu. Bos, kena. Ana klintingane, Pak. Wanita beraksesoris. Beh, Ana klintingane. lah kok nggih BH barang lho. Iya, Mas. Engko nek Oh, karepe kene tak jas. subal. Kene jas jus, kene mari Lah Mas. sing tengah ki teh gandul. Gandul. Oh no. Kuwi paringke sik. Nah, Jawa lagune Jawa. Anu pujaning sih apa lah? Pujaning sih. Nggih. Apal? Pujaning sih apa lah? Ya. Nggih. Kurang-kurang. Kurang. Oh. Sing 50 aku. Lho. Aja, Cak. Ya kuwi hake kene kok. Alhamdulillah kena ge ngojek. Lho. Loh. Sama mau ngecek to? Nggih. Kok mulai bareng aku? Mapan Blitar, omaku Mojokerto. Tak sere to Mojokerto ae lho. Sak mobil. Iya, tak sere. Tak cemplunge kali Brantas. Kon niku sia-sia rek. Mas kita dene Mesakno kon pinggir iki. kali ngono pinggir kali. Lho ndi bisa? Oh, ini. Kok iso? Ben Ngene kaya- lho. ya kaya ngapa tembangnya diaturke. Lho, sik to, Pak. Sinau Jawa ya, Nduk. Jawa. Nggih. Sesuk nek iso tembang Jawa utawa gending klasik, Nah. nderekke dalang sing lagi viral ya. Nggih. Nderekke Mas Tatet ya. Nggih, sinten niku? Hai. Kuwi anakku lanang kuwi. Nun sewu nggih, Mas. Wah. Enggak Mas e Mbak, tasik brondo. jenengan umpami kula kan nderekke anak kula Tatit piye Loh, coba? aja ndereke tok, yen iso dirabekne, dirabekne. Ora, padha lanange gak iso meteng. Malah ki jan resiko. Jawa. Lagu Jawa. Nggih, lagu Lagu Tembang deh. Tresno. Sak pira? Tembang iya, Tresno. iya. Pada Tembang Tresno ning lambemu. HP. Nyatani among semu. Janji setia marang aku. Menang ora? Hei. Metu Lek nembange lomange. ditata ya Le.
Pak. Metu lanange, Pak. Kowe kurang ajar kowe. Nyapa? Aja mbok sia-sia. Cangkepe wong diopo-opo. Aja mbok sia-sia lho. Iki begitu nembang. Nyapa? Tembang tresno ning lambemu. Ayo. Tatit langsung ya. Oh. Gak apa-apa Mas padha lanange ya. Dok, Besti. coba. Dulur-dulur coba dipaske coba. Iki sik anu Pak, iki surprise kok. Pancen pertama digawe ngene iki, Pak. Kok kedua digendledek. Kok kedua surprise, coba. Alon-alon. Anu nek wong wedok ki non sewu, sukune rapet, Dok. Kayak jam lho tang. Sukune rapet. Nah, ngono. Ya. Nek suara kecil, kaki harus Rapatkan. Rapat. Coba, yuk. Tembang tresno Kowe meneng to. tembang Tembang. Sik. Nembang teme aja kerep-kerep. Sik to, yo wong kowe iki lho muni tem. Kowe muni temu kerep tatit langsung apa iki? Apa iki? Nadane tembang jetem. Eh. Kok suara kepala lanang ngene iki, Mas? Nek rai, kowe jan jangkrik kan lho ya. Mino. Jajal, suara lanang sik ya, suara lanang sik ya. Gak iso, Mas. Anu nadamu Ya pas samene, pas samene. Pane. Tembang Tresno ning lambemu. Saiki cilik. Nyatani among semu. Ya ngono kuwi. kurang ajar. Cek gak sisian. Ya. Aku lagi rong tahun iki lagi dijipok banci lagi iki aku. Gak apa-apa Mas padha lanange. Basa ngambuk kowe, tak ambuk gak apa-apa. Basa ngambuk kowe, iki lho ndledek lho. Ah, wis bleset iki. Lah kok gelungane ndledek. Oh alah. Anu tolong Pak Wiyanto. Awakmu diambung? Wis dicium. Wis. Aku ya wis. Dalane ganti kan sih. Mboten. Wani. Anu Le, Mboten. Luduk. Dalam Kancan ana adimu sik ya. sama lah beli Mas. Aku tak nglepungi tak goreng. Kok ketok. Ya, Enak. Yo, kaya apa? Tembange dados yo. Tempat tengah yuk. New Segar Gadong. Sik Mas. Nyu Sekar Gadung deng aja Sekar Gadong. New Segar Gadong Indonesia. Jawa Timuran ngene iki, Bang. Jenengan gak ngerti. Ya napa? Yo jatuh. Lah Sekar Gadong. Lah, Sing kliru gundulmu. kudune nyu. Yo Sekar Gading. New Segar Gadong. Nah. Ayo Apa Gadong iki? Jano. Nyu. Ayo Mas. Sapa? New Segar Gadong. Nah. Tak omongi Mas. Domongi timbang. Anu, Mbak, tak celuk Mbak ya. Nggih. Iki sok ben tak kon derek nyusul Nggih. ben kena nggih tambul cah musik. Nggih. Ya. Iya. Iki bocah. Masal kedhi. Pingko lek sampean jak sing meteng cacah iki lha sini. Oh iki ganas ra umum kok. Yuk, Sekar Gadung Indonesia. Yuk, dadah. Bapak minta. Ini adalah sinden lain daripada yang lain. Terakhir dia joget gaya pinguin ini sih. Kok gaya penguin piye? Tommy G. Speaker. Seto. Kowe iki lho, gerakannya iki senajan to lemah ki to, Mas. Tapi yo energik lho. Sing terakhir dikrawik, Dok. Ya apa yo? Tembang. Tembang Trisno. Sing mau sing Tembang Trisno ling lambemu. yo Nyatane. hei Kayak lumba-lumba arep lulup. Masya Allah. Ya ampun. Mas Lidik, Mas Luduk Ya, ana Mas. pundutan gending. Nggih, nggih. Iki matane ra didelok. Kono ari dilingui. Lah wong gelungane kok dilingui dhewe. Apa iki? Kayak horun arep angkrem lho. Sik enom mripate amandel. Lah wong Saking- gelungan dilunggui lho. Lah kok kene lho. Lek minta kene. Apa ki?
Kuwi jane kliru kok. Heeh. Menika saking pemuda dusun Ngendut kompak Yun Kitir Sumilir TKW kawin kontrak spesial Mas Aji tambal ban wajib dilayani. Ugi saking Bapak Kepala Desa Bapak Yuda nyuwun Madiun Ngawi Rondo Banyuwangi nggih. Tambal ban dhisik diaturke. Sinten apa Mbak Lilis karo Mbak Luki. Oke. Langsung Mas tanpa sepot tambal ban dados. Yuk. Sikat. Tembang sing lagi viral kaya ngapa? Yuk. Kepane mak jedor kuwi coba kaya apa? Engko pas dor kuwabeh beduk karo kuwi. Ya, kabeh diunekke yuk coba. Karo joget sing apik. Ji ro lu. Mak jedor. Ana ban pecah. Mas raja kita Yo Berry cah maneh ise rezekine tambahmu oe tambahmu luar biasa iki mau pundutan sangka pemuda dusun Ngendut kompak ya diatur. Niki wau jane kira-kira iso luwih ramene Pak Minto. Kepiye? Dadi mak jedor ki ora musik tok. Piye, Mas? Mercon bumbung iki disumet ki kira-kira malah iki wis wayahe istirahat. Iki deman-eman sesuk timnas kangge. Oh iki kok main. Lho lah iya. Wis main. Wis menang. Ayo. Nah. Ya iki game Padang lho. Game Padang. Nun sewu Mas. Menika wonten WA saking Pak Wiyanto. Nun sewu. Niki pesanan saking Pak Wiyanto. Kok wis di nomor Pak Wiyanto. Loh, ya ampun to. Mas Minto sinden gawan jenengan sing nyanyi tembang Tresno wau mangke ken kentut ten dalem ngriki. Oh kon keri ning kene. Oh berarti awakmu no. Wis merupakan suatu kehormatan mengko awakmu kon keri ning kene. Berarti Pak Wiyanto kesensem. Lah iki ngisor rambut waca. Piye to, Bos? Ken kentun teng mriki benjing badhe dilas. Kok dilas piye to kok iso? Ndur pager. Badhe dipun paringi souvenir. Nika. Niku tanggapane pinten? Anu nduk pira, Nduk? Tanggapanmu pira? Kowe iki ketoke ayu-ayu gendeng to, Nduk? Tanggapanmu pira disuni pirsa Pak Wiyanto? Iki tanggapane ora njaluk larang-larang. Pokoke kon nukokne gelungan sing dilingkuh. Dadi ora, anu dipun peseni benjang kapurih anderek. Nggih. Son horeg niku lak butuh sakniki butuh den, butuh penyanyi. Oh. Gandeng niki pun nyanyi. Niki Joget Pinguin. Joget Pinguin. Niki benjing sone Pak Wiyanto medal. Kang Sara Audio dengkek ning dhuwur Rejing treke mlaku tak dongane kecantol kabel. Ora, iki arep didadekne penyanyi terus dikon ning ngarep son ngono kae lho. Ya. Kuwi engko jarake kon Jombang nganti kon Medion, Nduk. Pintu teko kono gari. Kareng goreng. Kuwi jane iki tukang joget. Pundutane Bapak Lurah Mas. Karo pundutane Mas Gawer Mas Tulkiye mersake Madiun Ngawi sing nyarirani anak wedok kita karo Mbak Sulis Eva. Luki mau rada setengah lho. Joget aku mau kalah karo gitu. Sapa? Luki mosok bae. Liris to. Dalem. Yo coba. Langsung dadekno terminal Madiun Ngawi. Yo coba sini coba. Ini coba Dok, ini Dok. Anu, Mas Nutuk duet sama atu. Hani ngadeg kok pisan no. Dah telu. Aku karo Hani. Coba. Loro to Pak? Lanange loro. Ya, wis Hani engko bar iki. Karo sulis. Coba Dek. Kamu harus izin sama itu dulu. Yayang, ayo coba. Yayang. Yang aku tak duit karo kisik ya, bener ya. Izin ya. Wis to, bar kita ajak ning ngisor pabringan ngono nggih. Rumangsamu apa kono iki koyo wergul ngono. Oh, bajing. Sik dicek iki gawane Mas Minto to iki. Iki jelas lanang. Jajal iki ceken lanang wedok iki. Wedok ya? Wedok to, Mas. Tenane. Tenan. Ya wis, percaya aku. Sampeyan pengen ngerti ora carane ngecek?
Piye? Loh, biasanya lek maem, Pak. Wong wedok iki tok. Lek wedok-wedok ngene iki to, lek maem jajan mesti ngene. Ilat mesti tok lek sik. Lah terus. Wedok ya wedok. Lek iki mung ngono gak. Piye? Wis pokoke entek nah. Wis lanang. Contonge beda kok iso. Masa iki lanang to, Mas? Lanang. Lah nek iki wedok deloken nek pas bane gembos. Iya. Nek ngumpul lak mesti ngene. Kok iringan. Isih. Nyik lho. Lah nek kuwi lanang beda, Bos. Mesti begagah. Piye? Ngene. Kok. Mulane bane ora tau tambah angin. Lah nyapa, Mas? Ventiline dhuwur. Pengen bleset kok iso. Kok ventiline. Yo, kaya ngapa pendutune Mbah Lurah karo Mas Gawer. Madiun Ngawi. Yen aku kangen karo seliramu. Jan elok lenembang jan penuh penghayatan. Tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo seliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak elus-elus tanganmu, terus tak odot ilatmu. Apa sih? Kasih jawaban yang indah coba. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang senengmu ning atiku. Mbak Sulis. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Wah, penghayatan masuk Pak ini. Betul. Penghayatan masuk. Dadi iki sing darane. Vokal baik. Memang kalau kita tuh dalam situasi kangen, Nggih. kita mengeluarkan suara dengan vokal yang utuh Betul, dihayati. karakternya masing-masing. Ya, akan muncul. Muncul. Yuk, sekali kita iki karo Dik Sulis jan kaya anu putri TikTok. Luar biasa. Iki biasa di luar, Pak. Saking tembangnya anggere penjiwaane kecekel. Wah, panggah ya rasane tenan. Rasane pengah Elok mlucut. banget. Sedayane penuh penghayatan. Betul. Terus ampun ngantos kesokan jantai kanapson. Perlu penghayatan. Sing penting wong iki aja ngantek kegiwang karo mbiyaing kanan, lan kelepetan karo jantai kanan. Kanapson apa malih? Wong iki kudu manut nut lakuning gending. Dadi Wiraga Wirama lan Wirasa kedados tunggal antarane ditutup lan dibuka. Menika nyawiji kalih sedang mungkin tuturi handayani. Iya. Mas, Dalam nuansa agama. Religi. Kitang mung sak Nggih, Pak. pupuh kaya ngapa pepeling diaturke. Langsung Mas rancak buka ketipung tinampen balungan komplit saut bonang barung kirama rancak dados ya. Terus lanjut.
Ngapa, Nduk? Ngapa? Mboten. Aduh. Iya. Jaipongan wis diaturke. Tenan lho, Pak. Nggih, menika langsung nimbali pengendang saking Cisandui. Ini ra wetengku gedhe no kira-kira sapa? Oh, tahu wetenge cilik malah ngendang ndur kendang kok dadi. Mangsane. Yo ngene iki lho, saling melengkapi dan saling menutupi. Ngono. Sing penting rukun. Enek tambahan ngendang ora? Tambah ngendang dienggo nukokne obat sesek. Wis pokoke ndang mari, Gus. Iki ana pundutan ninggal katresnan iki sapa sing ngaturke, Mas? Oh, anu lho, niki iso jenenge pik ninggal katresnan pik. Mbak Dia karo Mbak Pik. kesel iki wis kesel iki mau. Mbak Sulis. Ninggal katresnan duet. Telu karo Mbak Imas. Mbak Sulis, Mbak Imas karo Mbak Dia. Ninggal katresnan. Ya kono. Ya, kaya ngapa? Dilanggamke dhisik langsung dados ya. Betul jaipong to? Mumpung ngenten pengendang jaipong lho. Matane tangane wis kudu kaya ngene iki lho, Dlon. Ngono iki ben ngapali ngampleng lho, dadi ngampleng bojomu dadi. Ben ngapal anak apa tangga. Oh iya, karo Mbak Pipit sisan telu, papat Mbak Pipit. Modele yoga sejamaah ngono. Lho iki modele jamaah. support. Aku omono Caca sing omahe ombo ndi aku butuh nggo ninggal-ninggatan. Saja omong iki miki kurang lho. Ning omah Ninggal katresnan dados. Mas Luduk kula tak neruske lampah panjenengan pare gadhe kersa paring dawuh matur dhateng Kang Mangku Gati wekdal katur dhateng panjenengan. Mboten kathah nggenipun nderek-nderek njung dedonga Mas Minto. Yektosipun kula pribadi kalian Mas kula Jog Luduk sowan wonten dalem agung Bapak Wiyanto Sarimpit Ibu Siti ingkang katemben dalu menika rupian-rupian nglenggahaken Kang Putra wonten ing damparing keprabon tumuju wonten ing samudraning bebrayan insyaallah Mas sinten menika Mbak Yesika nggih kalian Kang Garwa insyaallah ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah manggiya bagya mulya ayem tentrem tinata anggenipun kula wentah kang keluarga insyaallah enggal pikantuk kekudanganipun kekalih migunani tumrapipun piyai sepuh lan agami lan negari insyaallah soleh lan solehah ingkang tinampi sedayanipun nggih mekaten iki perange ben digarap anak lanang sak tembang nandur ngunduh kinarya pepeling ya